Apa? Kita lanjutkan perjalanan kita menuju ke Bandar Lampung. Aku lemet. Oh iya, nek lemet barang. Kreatif sekali. Enggak, kurang jos. Apaan jos? Mana yang anu Pak Yati toh? Udah. Tas gue nang jero toh, tas. Enak flash disk masalah pentingnya kuwi ya. Pentingnya flash disk. Tas ndi? Tas gede. Tas Bapak itu toh, enak ora? Enak lembut. Jangan deh. Iki apa penilaian desa tuh kok akeh men rombo desa. Lomba desa. Kita lomba belanja. Saya naik pirang minggu aku orang nyopir mobil belas ya. Ngurup waktu orang lain. Pak, bapak apa itu? Itu mau membangun masjid. Mata kena bangun cuma duit. Aku kemarin ngedit foto Nisi, siapa? 10 eran lah. Iya. Memang cukur aja di sini lo tempat anu Mbak Suci. Mana Mbak Suci ya? Jadi tadi kan salen enggak? Mentang-mentang enek Alfamart. Nah itu. Ini pas sedap makan ini. Pak, Bapak. Mana Mbak Suci? Oh, bedone iki ya ombo lek ngono lho. Gitu ya, Mbak. Mba. Iki enek 20 meteran lho. Mau yo ra enek, Mbak? Bebare gak enek. Molas.
15 iya kan. Itu ah. Nama dia ngarep jomblo iki tok lho, Mbak. Muri serene. Serene ya pokoke sing kulon salon iki urung enek dia dhewe omah cilik kae. Nyumplik mentok mburi kae wit. Terkait sampai memburi. Oh. Lagi kakak Cengi kan ceritanya sama Mak Cengi kan kebingungan kan orang dia kamar kamarnya main loro ngarepe aslinya ya kamar tapi orang hujan. Hmm. Waktu ewo kayak banyak di sini. Makanya nek mugar turu kono ki yo gak pek yo piye yo. Renek nggon. Renek nggon. Ya intine ngimang sampean. Dong-dong arep turu nang jaba ngono gak pek karo nang ngenti pi ngono ki ora oleh. Nang kono turu karo bocah-bocah. Eh, ya iya turu karo Padil bareng kuwi ya. Melok mlusu nang kono. No. Baik kayak jarine jebol kae sing burine pendopo sing made. Kae mau omae kae rumah saku cilik lho, Mbak. Ini enggak usah. Cilik rumah saku. Banget.